Walah bapak, wong-wong saran-saran tok. Ngene iki atiku jan pingin berdeno. Heleh, awakmu wong mlaku wis seyak-seyek kanan kiri cik mengkel. Emang cik mampu angkat-angkat. Alah. Kurang isuk. Wis budal mbah-mbah. Aja mbak to, Mas. Susi, Mas. Ya ampun. Suwi gak nengok desa. Aduh, malam Pak Mas. Jangan-jangan ki sopirnya belajaran iki. Stop, Mas. Kok endek kene deh. Piro, Mas? Hah? Kok sembarang toh? Wis ya. Gua kabeh ya. Padha wae ditinggal setahun. Cuacane ning desa panggah sumuk. Ketambahan tukang ojek senewen. Rambutku acak-acakan. Nang di Susi ki jarene apa mapak ibuke. Omahe sih sing ndi ya kok lali taku. Kok sapa iki? Mami! Aduh. Susi, alon-alon to. Iya, Mi. Wah. Aduh, saking senenge Susi. Suwi gak ketemu Mami. Halo. Piye to? Anakku yang cantik sendiri. Masa mapak ibuke sampai atraksi kayak ngono. Ini sayang tuh rambutmu gimana ini? Gimana bapakmu? Dia baik-baik aja nggak ngerawat kamu, hah? Mami kok suwi toh? Bi, Susi kesel. Ket mau ngenteni Mami nok kene. Iya sayang, Mama juga capek banget, kesel. Masa iya naik pesawat kentaan bensin? Lah, Mi, masa pesawat bisa kentaan bensin? Halo, ya bisa toh sayang, nama juga pesawat, ya juga ada bahan bakarnya. Lah, Mi, lah terus lah tuku bensin neng ndi ngono Mi? Neng warung. Yo neng pom bensin toh sayang. Ayo, Mama udah capek ini. Ya wis ana Mi, ayo mantap. Alhamdulillah, jan nikmati bulan Ramadan. Senajan bulan poso hawane sumuk, tapi rasanya kok seneng banget ngono. Walah, duit karek 2.000. Engko masak apa ya nggih buka? Panggah gak kekurang akal aku. Carane yo marani denok. Yo, kok montore wakeh heram? Gek acara apa nang jero? Nak! Bocah kurang tanek. Ya Allah, cek pedahin motor sapa ae to ki? Nok, Denok, ayo melok Mbok D. Apa to Mbok D? Golek takjil. Wes to ayo melok Mbok D.
Mbok De, iki lo jek awan mentor-mentor, bakal takjil apa ya wis dasar? Wis salah tono, ya ben jek awan, kayak gak ngerti Mbok De pajai. Wis ayo. Walah Mbok De, kayak uang wis keluwen ae. Terah iki kurang tanek kok no, dijak kok ya rewel ae. Bukannya aku ki luwe apa piye tapi kemrucuk ngono wetengku ki. Walah, sik Mbok De, aku lali ngekakne kompor rek mau. Engko selaksat banyune. Piye, Nduk? Nggo apa, Nduk? Empan kok seweger. Delok, Nduk. Mbok De njaluk, Nduk. Nah, Mbok De, ese enak, katek murah pisan. Walah, ya, Nduk. Tukakno ya, tak wani duit. Heh, Mbok De gak poso to? Kok arepe tuku jajan ki piye? Alah, Nok, lho empane enak e. Mbok De empane pengen. Dimpet, Mbok De. Iki lho poso pertama. Mosok sama arep mokel. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Nok, Mbok De kok iso koyo ngene to? Wis Nduk sepurane ya. Gak sido ae. Lali nek Mbok De poso iki. Berarti gak sudah ditukokne Mbok De, padahal jajane enak. Peh. Cek dilondonge sapa to Nduk kowe iki apa panggah ngengkel ae. Wis dawa ngales lah Mbok De engko sak pengen. Iya Mbok De. Mbok De pajah welek. Wah, bocah kurang tanek. Ayo Mbok De. Arep ngomong apa Mbok De ki? Sepurane nok peh. Mbok De jan emosi. Sabar Mbok De, sabar. Iku ujiane wong poso Mbok De, supaya posone ben batal. Iya nok, sepurane ya. Mbok De kilap. Kilap. Neng dia kos-kosan yo. Neng di meng yo. Duh. Mas dosi nopo? Goleki dompet, Mas. Dompetku ceblok ya. Lah cebloke ning ndi lho, Mas? Ngerti ya, Bos? Ya ora bingung aku goleki. Walah, Mas. Mpane kewesel sampean. Sik, Mas, leren sik. Ayo leren sik, Mas. Monggo Mas, diunjuk riyen. Paling ngolak sama. Matur suwun Mas. Matur suwun nggih Mas. Nggih Mas nggih. Sami-sami. Sampean dugi pundi? Terus arep ning ndi, Mas? Aku teko pegunungan, Mas. Pegunungan adoh kono ning pucuke Gunung Wilis. Dolan mudun arep nggone Denok. Walah, golek Mbak Denok. Nggih, Mas. Walah, ngesakne tenanan Mas jaga iki. Ketoke kuwesel. Dompete ilang. Paling ya urung sarapan nih wong iki. Mas. Walah Mas. Mas ki nek dhuwit saipit, ya toh. Gini tumbas sarapan. Timbangane sampean bingung golek dompet kok gak ketemu, sing penting sampean ndang sarapan dhisik. Monggo Mas ditamping nggih. Saestu niki Mas. Temenan toh? Iya Mas, tenanan wis tak gainen gak apa-apa. Wah Mas, sungkan aku ngene iki malian. Es ngene ben gak sungkan toh. Ayo kenalan, aku Sigit.
Sigit HDK. Jaka. Jaka Samudra. Apik banget jenengmu, Mas. Loh, lah kae Mbah Paijah. Mas, sampean kan arep nggone Mbak Dino. Engko ben diterne Mbok Di Paijah ya, Mas. Woi, Mbok Di. Rene yo. Jangkrik jet kowe iki. Enak apa? Mbok Di rene sik to. Gaplek bosok kurang kum-kuman. Nyeluk wong tuwek ora aturan. Rumangsamu ku pengen mbok dimu bosok apa piye? Sik to Mbok Di, urung digenah nih kok iso nyente-nyente. Iki lho anak koncoku. Hayah, bocah kurang tanek. Rumangsamu mbok dimu budak. Walah Mbok Di wong biasane nek gak diceluk banter ya kupingmu gak krungu kok. Hayah, bocah kurang tanek. Rumangsamu mbok dimu budak. Hus. Wah, Mbok Di panggah ngono to. Iki lho, enek Mas Jaka goleki Mbak Dino. Duduhno omahe. Hah? Piye? Kowe candi, Nger. Pih, kowe nek bocah ganteng kaya ngono to ya. Bocah tanek. Kicah ngendi to jane? Pilih biasane kurang tanek kok. Meneng ae, Git. Kurang tanek ki awakmu. Nek masih ki yo tanek no, delok to lambene cemokot kaya ngono wi legit ya Allah. Wes, mulai. Nami kula Jaka, Mbok Di. Oh alah. Dadi kita sing jenenge Jaka. Piu. SKSD. Gus, gak sama melu. Kok iso gak seneng karo Mbok Di bahagia. Nyawang bocah bening yok ngene iki Mbok Di iso ter. Wes angel. Mas, tak tinggal sik yo. Arep ngeterne laos karo jahe ning pasar Gringging. Mbok Di, baturono Mas Jaka sik yo. Iya, engko tak terno. Matur suwun lho Mas Sigit. Nggih. Piu, jan cemokot. Aduh. Bah, tasnya keri ya Mas. Mbok Di, kowe ra gelem milik nih tasu keri. Mas hati-hati. Ojo sampai dikokop aja. Wah, bocah edan. Ndang minggat. Iki bener Mas Jaka toh? Oh iya ya Mas. Sampean kok kene golek apa? Arep pindahan Mas rencana aku wi. Pengen golek kos-kosan apa kontrakan ning daerah kene kono lho. Oh iya Mas. Neng kono kaya enek omah sing arep dikontrakne. Dah beneran Mas. Jajal terno aku Mas. Lah apamu kok ngongkon nih? Sampean poso apa gak Mas? Rumangsamu kene cah alim dah, lulusan pondok. Yo Mas, kat mau ngegas ae. Lah piye gak ngegas? Wong umume wong muslim ya, lak Ramadan ya poso. Mas, sik to. Sampean mosok bener Mas Jaka Samudra kae. Sing nggone Dino Channel kae. Perasaan Jaka Samudra kae wajahe lebih mirip aku deh. Kiyok beda. Ya aja nyalahne aku.
Lah aku iki wis beda pemeran. Lah terus arep penyalahno sapa? Ya salahno produsere kuwi Mas Asan Dilan sing gawe alur cerita iki. Ah iya deh, wis dirubah kabeh. Perasaan biyen ke jenenge Jaka Samudra, saiki diganti Denok Channel. Oh iya, wis dirubah kabeh skenario nih. Rumangsane ngene iki ya ora ndapuk karakter. Ora jakat tok, Loh, iya ta Mas? Lah ndapuk sapa ae sampean? ya ndapuk karakter Karjo, ya Susi. Beh, ngelu ndasku. Hei alah Mas, ora apa-apa. Sing penting iso menghibur. Cocok. Mas, mandek Mas. Rene tak ngomongi dulu. Mas, sampean kan wong kene asli to. Sampean ngerti kontrakan daerah kene? Oh iya mas, aku ngerti, tak terno. Niki lho mas kontrakannya. Wes mas, tak beli sih yo. Nggih Mas, matur suwun nggih. Assalamualaikum Pak. Perkenalkan kula Jaka. Waalaikumsalam, aku Yanto, enek apa? Ngeterne koncoku Sigit golek kos-kosan. Wah, iya, jajal golek enek sing kosong apa ora? Alah, koyo akeh-akeh yo kamare. Wah, iya, enek sitok, tapi kosongan, gen asine. Piye Git? Kosongan. Ya wis ben lah Mas. Ngono-ngono penting enek nggon nggih turu. Wong gawe sementara. Lah yo. Nggih pun Pak Yanto, kula ambil.